Iteng Sumberjo Grogol. Sehat ya Cak Komat ya? Alhamdulillah sehat Pak Diki. Alhamdulillah. Wis salate soalnya dereng Mas. Dereng lama iki ya, perdana iki ya Mas. Nggih, lempi niki. Alhamdulillah wis diantu-antu waktu masyarakat kene. Pokoke wayangan wong iki sing diantu-antu mangko pelawake kudu Cak Komet. Kalau mau nggih pun iki. Oh, dinane iki ya Mas, dinane iki saking napane sing diarep-arep diantu-antu niku nak nanggap calang niku pun 2 tahun yang lalu. Tahun riyen tahun 2024. Pokoke kudu dadange Cak Komet. Nggih Pak Samsul panjenengane Bapak Kepala Desa menika ngendika nek Mas Komet kula kaya kudu Mas Komet masalah gandengan sapa bae oke. Samsul Asis. Lah menika alhamdulillah dalu menika saged sowan wonten ing Sumber. Ini Mas Benito Mas. Alhamdulillah. Dalu punika jangan Ing dalu menika namung saged derek dituwa mugi-mugi napa ingkang dados kekarepanipun masyarakat sedaya Sumberjo mugi-mugi saged kalaksana. Amin. Amin. Menika wong donga mboten kulaan ya. Plungsu-plungsu nderek uduran kan nggih. Jenengan sehat to Pak nggih? Alhamdulillah Kula sehat. sehat. Yanto pirang-pirang dino ki berarti kan gak leren. Lah alhamdulillah. Lambur terus. Wong niku nak disyukuri insyaallah awak tetep sehat. Iki yo meneng. Gentenan ngono dina. Napa to? Lho, ngomong ya aku apa piye dijak kok iso Kuwi ra somo. iso to kadung nggawa cangkem kok Oh, pengen ngomong. Pengen ngomong kok Pak Diki. Mene ngomongi meneng to, Mas. Gentenan. Gentenan. Ora ngeke kode. Dadi nek yo ana ki ngomong, Kula menang. Nggih, ngoten lho Pak Diki. Dados dalu punika saged rawuh wonten ayo penak. Sumberjo. Iya. Sampean meneng aku tak omong lah nek ngono keng jerone ya Setengah ngono kan lah ngono dadi ora tumpang tindih lho ngono. Penonton Oh nak Ih. Kowe iki meneng sik. Meneng. Wangel. Kula dijak ngomong ngoten lho. Dados ngeten Pak Diki dalu punika suwanten Sumberjo dalam rangka sedekah bumi. Alhamdulillah. Nggih. Kula kalian jenengan terus kali Cak Komet Bering nika teng mriki saged sowan melu ndongake masyarakat Sumberjo. Nggih napa mboten? Cocok mulon to. Jangan ngelo. Nggih mriki nggih Pak nggih. Nggih matur nuwun pun dielingke pangapunten Kak. Awit napa to nggih mergo nggih kahanan ngaten nggih ngapunten nggih. Yon. Apa? Omong dhewe wong aku ora dijak omong karo kono kok. Iku sithik omong. Aku jane wegah. Kenapa? Ya kabeh dongae dientek ngono. Jane dalam kok mudin. Ya donga iki akeh to metku dibolehno donga sing apik-apik khusus masyarakat Sumberjo kene. Ora ngoten nggih Pak Didi. Parake ngono. Kula iki gumun kali Pak Didi. Napa? Bendina bengi iki ndalang wayang. Engko esoke ngasto teng sekolah ngajar lho. Kok yo gak ngantuk mboten kesel. Cahyane saya enom niku rahasiane napa Pak? Aku lho. Nggih. Ora apa. Kok sak omongi kabeh. Heeh. Rahasia aku ki mung siji. Napa niku? Tik. Tik niku napa lho? Tik nang nggone awake dhewe tek. Ora enek bedane kok tik ambek tek iki lho. Wong kene mesti ngerti tik pokoke nek kesel. Ngono. Wah, anggere kesel tik. Oh iya berarti kok awake dhewe mulih kok langsung tik met. Heeh. Wis iki mati ro bedakan tik. Lah. Mampir guyangan. Anu lan sewu kula dereng paham daerah mriki. Guyangan iki kan nggih napa ta? Guyangan nak tik langsung gak iso kuwi paling gak kudu pertama pitik-pitikan. Ngicok wek gerang kene. Tapi ora pangkin iki wong polos kok kandhane Polos apa polo nyeplos kuwi. Alhamdulillah dalu punika swanten Sumberjo. Dalam rangka sedekah bumi. Nggih, Bersih desa. Bersih desa. Iki sak desa do ngumpul dadi siji teng mriki nyatane nggih lanang wedok kumpul dados setunggal. Sumberjo hebat. Hebat luar biasa. Tepuk tangan untuk Sumberjo.
Bali disone kaya homestay. Oh, iku lagi bali desa nih. AC. AC, ndi kipas angin ngono kok. Kipas angin. AC. Oh, sing mriki AC. Yo. Lah sampean ora ngerti kok. Apa? Nek biasane Pak Lurah, nuwun pangapunten lho Pak Didi. Iya. Biasane Pak Lurah ning desa iki paling banter ya inventaris iki nganggo sepeda motor. Sepeda motor tapi nek Lurah Sumberjo ora. Iso numpak traktor ya lho, Mek. Iso ngono. Kae kok inventaris kowe. Iku aku ora ngerti. Iki ta Pak Lurah iki. Oh, Pak Lurah Tadi Pak Sis tidak ngantor nitih kae traktor Iki kae. traktor. Biasa teng mriki saking makmure desa Sumberjo kene. Ning ora batu turun numpak traktor kaya. Iya, sing apik-apik ya ngono lho ki Pak Lurah nggih rawuh. Nggih. Pak Dan Ramil dan saya nggih rawuh. Iki keluarga niki pamong sedaya sami lenggah wonten mriku. Nggih. Tamu undangan sebelah mriki, sing sebelah mriki khusus masyarakat Sumberjo. Nggih. Mula dalu punika nglumpuk dadi siji didongakno mugi-mugi Dungan apa sentek. Hah? Wis dungan apa? Dongane wis santai. Lho, Pak Didi ndongaknone kan ya mau nganggo ya awake dhewe seniman Mas. Seniman. Seniman yo nganggo apa ki nek aran pantun-pantun to. Oh iya. Pantun-pantun upamane aku sing ndongakno sik kok genten kowe ya ta. Tuku telo rasane legi, mugi-mugi tiang sak Sumberjo banyak rezeki Allahumma. Amin. Tuku telo dikelo semur, mugi-mugi Sumberjo panjang umur amin Allahumma. Ya apa? Dongakno piye to iki? Lu dungan apa nganggo pantun ini apa tuh? Yo jenenge seniman Ya seni ning yo donga-donga pantun-pantun aja dicampur aduk. Iya biasa itu sombongmu ora kaprah. Lho iki tak sing salah tak lurusno. Nek kowe donga nganggo pantun, wah bahaya wi. Bahayane apa to? Ayo donga nganggo pantun yo salat maghrib bisa sampai subuh. Lho, kok ngantek subuh? Lah nganggo pantun Upamane budal sekolah, tuku es krim, bismillahirrahmanirrahim. Tuku duku campur nanas, kul auzu birabbinas. Ora barbar no ya, Yon. Yo, alah yo beda karo ibadah wong donga kuwi Langsung kok yo. Dungano piye? Panjang umur. Lah alah. Mugi-mugi sedaya penak. Ya ngene ya. Ngono. Ngono iki donga apa to, Cik? Ya sing apik-apik muga-muga. Lah wis pelek karo kene iki wis ketok akrab ngono lho. Lho, apa yo? Kowe iki piye to ndongakno ya kok kancane Pak Didi mau ndongakno ya apik. Terus sing cilik mau sinden cilik mau Yo, ndongakno ya apik-apik. Mbak sinten Mas? Sekar. Dik Sekar iki wis ndongakno apik-apik. Aku ndongakno apik. Kowe kok ngono tok iki ta? Enten sinten-sinten ya. Ya ampun ki anyar. Pun disalah ta, Dek? Terek. Wah, lah ora ganti. Lho, iki bocah ki arep apa to iki? Aku melayu. Kowe iki arep apa? Weh, lha iki mau Pak Lurah direnya Yo, lho. enten sing sinden alit ngeten iki. Heeh. Iki kira-kira gantine peneruse para ngene regenerasi. Regenerasi. Ben sing nerusno nguri-nguri ya nguruk-nguruk kabudayan iki ya ngono kuwi. Ora kaya anakmu. Lho, anakku luar biasa jos lho anakku. Kok bae. Kok piye ta anakku njero ngaji kok padano anakmu. Kok ngaji kok ya. Ngajine mung penganggur sore TPA sing cilik, sing gedhe iki saiki ning pondok pesantren. Lah kowe ora ngrungokne anakmu nak ngaji kok. Lho, Padu karo kiai. kowe tumon. Oh iya, sawang iki baulet ya. Perkara Anak ingkang iki Nggih. Anak perkarane Lah niku macane keliru terus dot. Dadi suwenge iki artiane dadok. Ora barbar ngono. Ini kita belajar ikro siji gak apa-apa. Sumber nek wis pondok pesantren kaya Mas iso. Ngene. Ampun, Mas. Nggih, sami-sami. Kar rene lagi sangone Pak. Nek kene. Wis penak dadi siji. Diparingi matur nuwun. Nah, kare bae ya. Salim. Yo ngono ki lho, Mas. Piye? Wong urip iki nek iso, awake dhewe dikai kaluwihan, Ya. tak gese dikai rezeki luwe. Ya. Kuwi yo disedekahno. Sok sapa wong sing ngakeh-ngakehno sedekah, insyaallah ora lokak ning tambah kebak. Ya. Mau wis mbokeki kono mau 50.000. Pak Didi 150. Lho ngono ki kok kudu ngono kuwi, Mas. Iya. Ngomong sini.
duitmu Mas. Duitmu. Ini kok dompetku tuh? Iya. Oh, biarkan. Aku ini gak dipaksa apa sedekah. Kowe iki kanca pengkhianat jere. Bapakmu dimentek mekan ayo. Mbok yo sedekah, omong tok ora lokak tambah kebar atau sedekah. Sedekah nuwun sewu Pak Didi. Ah. Sak komet iki beda karo biasane. Kok iso? Saniki kancanan kula wah ngajine yo pinter mulai sedekah bendina anggere nek wong diwani duit biasa. Omah iki saiki. Ya ampun toh Pak, lagu-lagu sing terbaru Ah. gak paten iso. Iya. Campur sari dan riyen kan luar biasa. Ah. Saiki lagu-lagune Religi. khusus nggak mengke ya met ya. Yo ngono wis tak lem ngono Pak. Oke, nggih. Lah Ya ya ngono. HP no bahasa iki. Nggih. Aku biyen berarti. Alah, biyen iki lagune mestine gak tayub, Ayo. terus campur sari, dangdut. Kau kan gak Grutu Kasmoro. Apa? Grutu Kasmoro. Budok, budok. Sing Asmoro iki Grutu ngono. Lho, kuwi nggon apa to bentuk Kasmoro iki. Kowe nyanyi-nyanyi iki iso ya? Piye wi? Religinan. Oh. Biasanya ning daerah kono, daerah mriko Ah. campur sari dangdut ning bengi iki tak gawe liyane. Iya. Kowe kudu iso nyanyi-nyanyi Campur sing sari ya? kok campur sari religi. Campur sari religi. Religi bisa ya? Sa. Ya, iki lho. Kudu ngene. Roto maju. Ya. Roto nanan. Mati perono. Roto nanan. Roto nanan. Anu numpak kendara lho, Mek. Niki Kene ketok. lagu-lagu iki saya. Hmm. Saben malam Jumat Ahli kunci. Ahli kabur. aduh. Oh, jarene pinter religi. Kamu wis ngomong aku gak iso. Oh, sing tak ini. Kowe mokso. Ben sumber joki ngerti nek komen iki dadi kiai saiki ngono lho. Bocah ora Jawa. Saben nadane lho. Saben kendean nyok. Iya, kayak mbok terus nek. Lah kowe nyuk-nyuk. Oh iya. Saben malam Jumat. Ayo. Ijo kowe temen nyawu. Piye? Saben malam Jumat. Ahli kubur mulai neng omah. Iki contone, Pak. Ah. Contone iso ta? Saben malam Jumat. Ahli kubur mulai neng omah. Malah kurang kanu ki, Men. Ben enek penekanan, kudu enek gerakan. Oh iya. Saben malam Jumat ahli kubur mulai neng omah. Aku ora gerak isi. Kuwi lagu ki nek ora enek penekanan ki. Kalau wong gak ra isine angel. Yo nyanyi ngono kudu enek penekanan. Iya yo sing ditekan ya aku iki. Sing ditekan iki yo lagune kuwi kok saben malam Jumat mundur. Kowe iki gak contoh kok saben malam Jumat mundur. Ahli kubur mulai neng omah. Nyapa kuwi? Lho, iki lek kompor. Bingung bobokmu. Ngono kuwi mbok takoni. Lah aku yo ora ro, Mas. Ngene ben ketok pantes yo main religinan. Hmm. Ben kaya wong Arab tak gaekno ki kacamata. Aku tak latihan ya, Mas. Iya ya latihan ning ngono. Saben ahli. Aku cuma senenge Mas latihan. Latihan kleru. Oh, mbok paksa. Nek ora iso takono Pak Didi. Wah, aku ora apa dulu. Malah ra jowo. Jeneng Pak Didi. Pak Didi. Lagi nyanyi kira ngalami kono selawatan pisane aku ngrungokno duyo. Kok diguyu nyapa? Bapakku ibu Prasakti. Wah, Iki apa ta? pendekar kok. Oh, kowe ora ngerti Pak Didi ning daerah mriku. Teng lingkungane masjid kono. Kok Pak Didi kuwi ora iso jamaah. Tanggapane iki wong kono gak sing jamaah. Kadung budal masjid mesti mulih. Lho, apa iman ta Pak Didi? Apa sing ngomong? Lho. Kunci masjid sing nggawa Pak Didi. Wah. Tak kei anu. Di, kene. Ben ketok bagus kaya wong Arab.
kok nyanyi ngono itu nganggo ngene. Ben kaya anu to, vokal-vokal Kuwi lho, wis asline kan mesti kalah ganteng karo aku. ora. Iki kudune nganggo iki ben irunge ketok mantul. Ora aku masak ngene asline wis mikir. Iya ora bangir irunge. Ora ono nganggo blangkon ki ndasku malah dondong. Piye? Oh. Enak yo kuwi liyane diubah kok. Nah, kene ben ketok kaya Pak Yai. Piye meneh? Aku kurang manut piye karo kowe. Angger gelem manut, jenenge vokal wong loro kok kowe yo nganggo kopiah, aku yo nganggo kopiah. Aduh berono. Kowe bakulengno to nek ngono. Berono. Aduh mari. Iki ra kaya arek malah kaya begendho. Apik ta wong loro? Lha apik itu. Iya apik to. Wong e padha ae padha. Iya. Sabar. Tapi semangat kok seneni. Semangat ya semangat lho iramane iku. Saben malam Jumat ahlian pentak warga. Dari karo penekanan. Ya penekanan iki sing halus banget. Saben malam Jumat ahli kubur mulai neng omah. Padang tuh. Tahe aku. Saben malam Jumat ahli kubur mulai neng omah. Jaluk doa kami semua. Sing penak sing kedua lho. Saben malam Jumat ahli kubur mulai neng omah kanggo njaluk donga. Tunggu jaluk kami tua. Kanggo njaluk donga wacan Quran najan sak kalimah. Kang ngono lho. Iya ngono kuwi kok. Kanggo njaluk donga Wacan Quran ajan sak kalimah. lamun ora dikirimi Masak dewe sambel rasi. Barang kirim mah. Ya kirim ya kreatif kemana kok masak dewe. panganan iki kadung mau. Lah aku takon. Ora dikirimi ayo. Kuwi donga ya mek wong mati ora buta panganan, butuhe donga nggih mboten Pak Didi. Mbah. Aku yo ora ora mati kok. Aku yo tau ngerti aku. Oh iya ya ngono ya ora tau. Lah iya. Lah sing luwur ki ora kabar-kabar. Ning kono ki ogene HP. Iso ngabari sing ning donya lah ora ya ora nek wong nang neraka no. Yo ora dikirimi masak dewe sambel terasi. Ih ora ngono. Lamun ora dikirimi banjur bali mbrebes mili. Ini nanti Mili ning kalenan. Itu omong kok iso angel ra kaprak. Bali ya. Ya. Bali. Saben malam Jumat ahli kubur mulai neng omah. kanggo njaluk donga. Wacan Quran ajan sak kalimah. Lamun ora dikirimi Banjur balik brebes mili. bali ning kuburan. Dohon gitar karo sangkuk. Sing guri tak kowe enak. Galeo. Sing guri dhewe iki lho, Nek. Ora pakai Ya nah. ya ya. Kacamata dia. Niki. Kacamata. Oh, niki. Kira sama gue mulai tak bawaannya. Lho. Aduh, seneng. Aduh. Kowe ada kok pantes iki to. Kayak bakal dibuat. Kok malah pantes iki to. Tapi difoto. Iki arep foto sik. Menika dalam saking Mesir. Lamun ora dikirimi banjur bali Brebes milih. bali ning kuburan. Oh alah. Oh alah. Wis angel bisa omong wis angel iki. Angel ya? Nyanyi kuwi lagu-lagu Arab. Ono iki aja meneh kok lagu-lagu sing pujian lho Pak Didi. Lagu-lagu sing anak-anak lho sing digawe Arab ka Arab-Araban iso. Masa? Iso. Lha iki basa Arab saged kok
Komet iki. Lho, oh komet kok luar biasa. Bentar, tak. Apa nek? Wah, keliru. Balonku ada 5. Nyanyi tapi versi Arab. Iya. Balonku ada 5. Rubah warnanya. Tapi versi di Arab loh. Arab. Ayo dulu ini. Kenapa? Arab. Iya. Ya, kayak Timur Tengah gitu pokoknya. Balonku ada 5. Kurang Arab nih. Ini sing bahasa-bahasa nanti lho. Pangane balon pada 5. Mbok gawe versi biasa kan iso. Termasuk lagu-lagu kaya biasane. Iki mau lho. Sing biasane langgam sik. Langgam sik. Mangkep yuk kondo Pak. Itu kalau Pak itu ngiringi Pak, Tobi diringi balon kaya. Ayo saya versi ini. kasih denger Mas. Lah ngono kok nggih pasingon to kowe. Yo. Kowe ra sida nyanyi, kok pokoke nyanyi sidane kok nek pun badu dahar. Ya, iki lho MC nganggo ngene iki ra enak lho. Sekali-kali. Sekali-kali nggih. Aku MC nganggo kopiah abang. Wong MC kok nganggo kopiah. Lah aku tidak sesuai dengan apa ki hobiku to, Mas. Hobiku ki padha karo Pak Lurah ini. Apa? Mancing lho. Mancing biasa karo Pak Lurah, mancing ning danau, ning waduk, Ya, terus Mas Didi. Pun biasa. Aku yo mancing kok biru. Gue diperbaiki. Lho, gayamu perbaiki itu adalah hobi loh, Mas. Hobi kok mancing. Lho, lah senenganmu. Mancing itu kegiatan nggak bisa maju. Mancing yang maju biasa nyatane dari lurah, Pak Samsul. Oh lah, dia ngomongnya ngejel. Mancing dong? Iya. Biasanya ndi ngarepe? Nengak, Bayu. Lah iya, maju. udah jegur loh. Iso meneh wong kene kanca-kancaku mancingin jegur kabeh. Oh nyoba. Iya. Lah aku iso dadi sak benik. Masa bentak benih ki apane? Sowo dino nyuwur. Ayo, piye Tak dene apa lagi mang, lagi iki mang lho. saya ini tasik Pak Bedahan loh Pak. Ya kan sik. Dene seno, dene Arang pindeng kan. Wayane dua jali. Rupa-rupa marahnya di kuning lagu ninda muda dan bangunku pada hijau non Lagi mang. Oh, ini Pak Dore kok mau dol. ya rapi dong kalau Kalau aku berat. dong Kalau aku berat. Ini Metri karo nunggu ki kanca-kanca. spesial untuk Sumberjo. Ah. Kali ini ada beberapa artis yang sudah dijajarkan di sini. Ini tentunya untuk kita rahabi semua. Rahab iki mau panganan mau piye. Ternyata di suarane satu Persatu. No, pasti seserangkaian cakyo Nuswanto. Lalu punika saged suwanteng mriki alhamdulillah nang Mas. Iki nek sampe apa Sumberjo ora nekake awake dhewe. Iya, rugi. Sumberjo iki Ora nekane awake dhewe. rugi. Upama ora nekano Pak Didi yo rugi, sarombongan awake dhewe iki yo rugi. Oh enggak. Lha kok Sing rugi ya. sing rugi? Oh alah, kayak duwe kuwi ta. Merongos nang omah. Padha tak kira to rugi iki terus enek pralopo ngono. Nah, matur nuwun kalian Bapak Samsul Aziz, menika Bapak Kades ugi Bapak Panitia. Menika Pak Tri Sucipto. Dalu punika pun nimbali kula sak kanca kalian kanca-kanca Cahya Nuswantara. Iki nyuwate terno-terno ya iki opo? Terus apa ta? Dia ora diomong belas. Sik to. Kalau omong ini wongnya ya seneng ngono lho, Dik. Lho. Ya terima kasih kepada Mak Yul. Lho, sapa kuwi? Sing gawe kopi mau Mak Yul. Apa lho? Iki lho makane. Oh iya. Oh no. Terus matur terima nuwun. kasih. Mugi-mugi laris Mbah Samini. Tuk laris.
Rasa mini sapa neh? Dukun pijet. Enten lho sing cerewet. Sing cerewet Sapa yang cerewet? Bu Mansur, yo njaluk foto. Oh, sing foto kono mang. Foto. Nganggerane aku jejene. Tapi kan gemati. Sing siji mau Apa? bolak-balik kon ngapus karo posisiku. Posisimu piye ya? Aku kan dadi ngene posisine. Jadi ini kok ini kenapa teman ini? Jadi njaluk foto pas ngomii. Aku yang mana mas? Nggak mulai dari gue lirik kau Yo yang anake mau gak foto nangis lho kok ndek ngeyel panah ngeyel foto. Kuwi Bu Mansur ngajanto cerewet kaya ngopo. Kuwi tapi gemati nyatanya awake dhewe lagi nggo plek kaya kabeh. Jenengan mau diaturi to kalau wau polo pendem wonten. Terus daharane sotone wah luar biasa. Jas nggih Mas ya. Mbuku. Mana Bu? Bu lagi paling katrok wau. Katrok apa? Kotak. Kotak kok katrok. Nggih. Panitia matur nuwun. Pak Tri Sucipto. Sapa wi? Lho, kuwi ketua panitia. Nggih, Pak Tri Sucipto matur nuwun. Nggih. Terus engko ditimbali kene mene hiburan warga Sumberjo mriki lewat tembang-tembang mungkin pun diaturke kanca-kanca sore iki menika. Instrumen sing iso menggugah semangat Mas. Oke. Oke, baik kita hadirkan spesial malam yang sangat luar biasa. Malam tasyakuran bersih desa Sumberjo. Ada Kakek tau buyumu, Kakek. kuwi sithik ae. baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa. Salam rindu tak akan layu, salam sayang tak akan hilang. Wah. Katane mangan kuwi coba hasil kabeh lho Pak. Yo ora sithik nemen. Ada salah satu artis kondanya Jawa Timur Indonesia tuh, spesial untuk Sumberjo. Kita panggilkan sama-sama. Ada Sinten, Pak? MC wis bengak kok lagi takok sinten. Lah kok keliru? Yo diurut to kono sret lagi rene. Wah, aku tak terus langsung, yo ada Dian. Oke mas, saya mateng. Ora enek sinten kok meteng ning dhuwur iki ora Tanya enek. yang butuh duit kok ya. Sinten, Pak? Rere. Rene. Ada Ray. Halo. Raro nih, halo you. Kalau dia artinya selamat makan. Goblok I love you, we like you. Wong bolong ini kuwi. Ada Rere. Mas, semua tuh mas. Nah nanti tak tahu. Apa lagi dia? Sebentar kembali Bapak Cangir, Sebentar Mas Ayu. Mas Komen, Nggih, Mbak Rere. Mas Sinten iki? Mas Yoyo. Ya iya apa? Mas Ayang. Yono. Oh, Mas. Yono. Semangat dari Rere. Semangat. Tentunya luar biasa untuk Sumberjo. Kali ini ada satu permintaan Apa? dari para panitia tadi. Dewa apa? Bu, Mbak. Orang jaluk kok. Orang jaluk kok. Sing njaluk rasa iki njaluk sambal tumpang kabeh. Sambal tumpang iki maksudnya daerah iki lho. Tumpangi kental ngono gak ya? Sambal tumpang iki sambal Nyuwun tumpang apa Mas Komen, nyuwun apa? Wah, kathah niku wonten Nggih. jarah. Kados nang sejati wonten. Wonten. Nang asmara wonten. Nggih. Ning niki nyumanggake merdeka mawon. Merdeka. Nggih. Pun merdeka Mas. Kuwi lagu apa Pun iki lho? Fatima Mas. Niki lho diaturi Pak Bidi. Saking Mak Fatonah mesake lumiting asmara. Lumiting asmara. Nggih, Mak Fatonah kabul kembang. Mak Fatonah. Sing. Pasar iki Mak tablet Fatonah. Kuwi apa kelakuan Apa pamundurane?
Lungite asma. Oh, iya. Nggih. Sugeng dalu kagem Mak Fatonah nggih. nika ingkang lenggah wonten wingking. Oh enggak toh, mriki kita Pak Dalang. Terus tahu. Oh, terus kamu. Dirawu. Dipun saken Mak Fatonah. Yo kembang ora? Hah? Sing nganti pager kan lho, Mas. Lah yo kok kembang berarti bakul kembang. Kok bakul kembang ini awan. Oh iya ini kok bakul kembang ini. Iya. Yo, lungite asma dinakane ya to. Bareng-bareng saya Nuswantara. Bersama Salatiga Indonesia. Bersama gantengnya Jawa Timur. khusus lagu permintaan sebagai penghibur yang baik ini mau lah ya jenis langgam campur sari kangge sing sepuh-sepuh. Nah iki khusus kanggo sing nom-nom ya awake dhewe kudu iso mong. Iso. Ono yo simpel meneh kaya kang badhe ngaturi. Biasane sing khusus pemuda itu niki Mbak sinten? Sing khusus wedok. Khusus wedok, kabeh sidene wedok ya. Lho wedok kabeh dadi Wedok kira lanang dhewe. Niki khusus kangge kaneman. Heeh. Coba santi ya santi. Siapa to nek? Heeh. Dapur MC. Wah, apa to iki bar siang kok iso nyuwun pangapunten kula kadang ingkang tasih lenggah wonten ngajeng niku dalu punika wonten bintang tamu saking kota Kediri. budale sakit Pak.
Kok iso dibudal. Lah modelmu wis susah lho. Sing seneng, sing semangat to. Yo, warga Sumberjo semuanya kita sambut salah satu bintang tamu dari Cahya Nuswantara. Ada siapa mas Mang? Santi. Santi. Tak cedhaki mesti wiruku lali ora tak Santi. yo iya. Oke, kita sambut aja Santi Cahya Nuswantara. Cahya tulisannya Cahya. Salah satu sinden senior tapi kayak cilik kuwi ngerti. Jadi bocah cilik iki kena kaya Mbak Santi iki ya. Iki mesti kayak cilik iki dolanan mic sing biasa nyanyi ya kuwi kelakuane bocah cilik-cilik iso sombene piye? Cilik piye iki kena Mas. Karek kebiasaan. Kebiasaane kabeh cilik iki piye? Iya lho Mas. Ya, kowe apa ngono kuwi? Iya. Aku dulu dari lahir juga sudah dikirimin mic sama bapak. Hah? Sik to. Kabeh cilik. Iya, aku dulu sebelum lahir masih di kandungan ibu. Cek ibumu bapak. Iya. Terus Juga sudah sering dikirimin mic sama bapak. Anu eling-eling lho, nduk kuwi mik apa alu? hehehe. Mic, Dijelasno to, Mbak. Dijelasno iki mik apa? Kok iso? Mic kalau tanpa kabel. saya ingat-ingat lagi ya, Iya. warnanya hitam. Pengen gitu bisa. Oh iya. Kae. Kok warna hitam. Rumah tak cilik ngono ki ya. Cilik ngono wis cekelan mik. Terus cekelan apa ki? Nek mik mesti dadi penyanyi. Lah pengen Mbak iki. Umpama blese ya penyiar radio. Rak ngoten to Pak Didi. Karek cilik iki kebiasaan apa? Upamane cek cilik ya. Ya. Kuwi cekelane kuncitan. Ayo soben mesti kowe kunci alat-alat ta? Alat Soben dadi bengkel beli bengkel gede mekanik. blesete nek. Tukang tambal ban. Waduh menurut Ya ora ya sik sak bidang. upamane cek cilik sampeyan iki mau gimana ya kuwi ngerti mboke liwat ngono langsung kae diwetoki rok diketoki digunting kaya ngono Dadi desainer kondang. Perancang busana. blesete nek Bakul kambi. lho bakul kambi upamane enek cah cilik kok petuk pitik dasi diprotes terus enek kucing ngecung dasi kuwi gedene dadi apa Aja ngenteni gede, cilike kaploken. dapat kaplak Aku dadi begal iki. Santi dasar ini kan. Kula kan iki, Pak. Rene orang tuh Rene loh. wis mergo disono lho nek piye kowe ning kono jane ombo to iki mergane lho dandangane sampean pindah rono Ya. ayo Pak Ceritane napa iki Dok, piye? Wis iso nyuwara cilik dulu. Nih gak kantor senang atau mau gitu, tidak terlalu jarang. Terus mampu loh. Dereng, Belum. kantor selalu bapak. Suaranya rada entek. Tapi tapi apa? Suaranya kelas. belas Ora Aku lagi sakit. sakit. Mm-mm. Tekat aja. iki bobote Mbak Santi ngobati ning kene iki lho meneh Sumberjo menghibur masyarakat Tumean to mas Sumberjo Bedo, kok tumean to? Baduke sing ndi? Lah kok gembledok? Gembledok iki piye Iki kena engko gawe wedang lho iki. Panah. Oh, panas. Ngono kok yo nyang. Sesuk wae aso lho mas. Lah yo telepon aak no. Oh, transfer. iki apa Yo nyong kok lewat Dana Sagar. Lewat Yuris Sagar. Yuris ngene kok Yuris Mau ditransfer sama AA? Saiki. Iya. Nanti ya. Iya. Yang penting kamu menghibur dulu. Gue karo sak komat bae. Ya wes. Apa itu? Yo manut. Yo. ya duit duit Ya. Lagu terbaru nggih Pak Dalang nggih. Yo. Terbaru. Nggih. Terbaru. Terbaru ya. Duet romantis ya mas. nganyar Kamu malah kelas-kelas. Lagu ini. oh wis kok gak iso tak bisiki kok Ya wes tak loro. Yo. Dengar. Mas Komar, Jalan saya. kita duet yang terbaru ya. Iya. aku apa ora aku tak bisiki wis aku akal lagu apa iso aku Iya, iya. aku tak bisiki Oke, yo kayak ngapa sebagai Santi karo komat yo.
Aku balik ya. Asam ora dulu. terbaru lho Mek, bagimu. Gak terus aku lali yuk. Terbaru. Maksudnya lagune lah Mas, ning diperbarui neng ngono lho. Ben lagune iki ketok urip terus. Apa lagu iki nek ketandakno Cahyo Nuswantara dadi berbeda kan? Beda nyawane lagu kuwi metu. Lho, aku lagi ngerti iki lho, lagu kok duwe nyawa iki metu terus. Saben malam Jumat mau. Niki mbok beli kepareng mengke Bapak Kades. Oh nggih, Bapak Samsul. Nggih, Pak Samsul Aziz, terus kalian Ibu Lurah mengke kersane mriki. Nggih, mboten sah. Lho, kok bener kali? Mau pun pesen kali kula. Piye? Somet mawon nang nang sing dene kowe
barane Kok iso nembang. Lurah. Oke, ikutan dah. Boten. Wah, ngomong ngene tok tak kira man yo arep milu nyanyi kene. Oke, Mbak Loro. Oke, kita panggil ya. Sijine kene iku sijine kono. Coba boleh gandengan sopo semu. Bebas. Ono Susi, ono Ida. Ayo Cindy. Iki susi didikan deh. Loh, sire diundangnya nang lu jual. Aku spesial. Aku spesial. Aku susi kowe. Aja enggak Aku enggak kebarengan. seneng. Seneng kowe ya, kene kemeng kabeh mripate. Yuk kita panggilkan ada siapa dia bersama Cahyo Nuswantoro ada Susi. Sini.